Dojo. Gawe piye, Mas? Heeh, gawene pakai bubur sap-sap bubur cinta. Bubur cinta. Bubur cinta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki aku ambek monyo ape tuku. Apa jenenge? Es ben es dawet teh Mas Budi. Wong iso gawe barungan sapa sing ape tuku iso gawe suangan. Oke, kita berangkat. Iki ameh OTW rono maku omahe kono lho lurung duk. Ayo nong. Loh kok. Oh, delok bakole dawet. Wong wong mangan pelem ora tawa-tawa delok eh. Malu. Wes ate suara emang. Malu dia. Permita, malu. Ape busuk-busuk omahe kok. Mengarep. Dah yo. Ayo, ayo Pak. Ndak mlaku. Tamu kok blusukan. Ndak yo tamu blusukan piye diseneni aku. Ah. Gurita yo. Tamu kok gurita begini tamu. Halo, ini. Iki bakul mie ayam. Ndak ngomong, Lek. Jenenge mie ayam apa? Nek lewat mampir ngono, Dang. Bakso mie ayam. Bakso Mama. Oh, nek nek lewat merah mampir ini, oke? Okay? Ya. Okay. Sip no. Dek, barengan Dek, ayo Ais. Ayo Ais. Ayo. Ayo Pak, ada kakek Pak, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ha ayo kan berenang lo. Ayo. Ayo, ayo. Ya, kita lah. Omongan. Halo. Cah cilik seneng delok ki ngono. Ayo. Ayo Ais. Ayo. Ayo, eh. Ayo, ayo Pak, ada kakek Pak. Ayo. Ayo. Go, Ais. Ayo, Ais. Dang Pak, engko lak gelem monge. Iki lho, ijek. Engko enom. Tak gak klik-klik. Tak lak anake wong kita ngono ngene. Kae, kae. Ya, lele. Ngomong-ngomong. Ngomong-ngomong. Iki barungan karo Mas Apa, karo Dek Ais. Dek Ais. Karo ngenteni. Ais duduk. Kesel. Es dawet. Loh, kesel ae. Prosese digawe es dawet. Jangan lupa, apa, Mas? Mas. Ya Allah. Lah ngono kuwi, ya Allah delok iki. Iki mang pesenane akeh men sapa, Mas? Ya Allah, ini pesenan banyak ini, guys. Waduh, ngono. Nek tuku nanti, Mas? Mas, nek tuku nanti ngomong. Nah, tuku pasar merah, guys. Berapa? Berapa? 2000. 2000. Engko dadi nek nek liwat pasar merah mampir. Guys, penak guys. Iki bakal ngergosong yo iki wong. Hei, makanya gosong lah sebentar rasanya ese dong. Oh. Nah, ini ngomong han. Dosa ini yuk. Ini karyawan. Iya. Wes rapopo, gak popo. Ini pesanannya orang guys. Ya. 20 bungkus guys. 20 bungkus. Alhamdulillah. Berarti kemang mulai gak sih? Pesanan guys. Pesanan. Terus aku untuk pesanan kamu gue artis YouTuber kok guys. Nah, ini dia gue udah terus. Monyo-monyo. Sorong. Nah, ini guys, monyo guys. Sorong monyo guys. Sing pesen aku iki lho guys, suara monyo jare. Tak borong aku bar gajian. Urung, urung bayaran sampean kok nek bayaran kok penting. Nek dibayari guys, guys ngene lho ben nanti kutuku es aku. Oke, siap. Omongan. Dani, Dani kok keren guys. Bener muntrat. Lah yo, kowe kok mentaati. Mentaati protokol. Pasan 4 aku lho. Piye? Mosok papat tok. Ya Allah Gusti, piye? Ya Allah Gusti. Wes Mas 6, Mas 6, 6. Borong kok papat iki tak. 6, Mas. Halo. Halo kuwi. Yuk kepada di yuk.
sampai golek-golek wonge. Golek sabun, Mbak. Oke. Lah ini mana? Iki bumbune, bumbune sampean. Apa jenenge? Apa? Piye, piye? Lho yo. Ini gawe piye, Mas? Gawene iki pokoke pakai bumbu resep-resep bumbu-bumbu cinta. Bumbu cinta. Anaknya dulu meneng ae wong ngerti Pak Edi syuting dulu eh. Emah ki lho emah. Yo, namung yo. Yo. Lagi tuku es dawet ki Mas. Ini Mas Tri, ini Mas Tri. 2000 ke 2 ora 4. 2000 pemirsa ini. Bakso juga ada kok tuh. Ngomong ayam. Bakso. Bakso ayam. Bakso dan mie ayam juga ada. Panggone nanti lorong, lorong rum apa kuwi jenenge? Apa masuk rumah Monyo ngono. Ndang. Apa masuk rumah Mas Monyo. Oh ya. Gue bilang gini Monyo mampir ini ngono. Oke, siap. Kok tak tukokno es 2000. Yo 2000 aja. Sing murah-murah sing penting rasane. Yo pra Mas. Nah, siap ae, Mas. Jos. Yo. Ya. Tekoki Mas Mas Budi. Yo. Tekoki Mas Bro yo. Kowe nek sudah di artis piye no carane? Melok. Melok. Mbah Dami. Malah yo lali aku, Mak Super. Iya. Gawene dijak. Mak Super pancen super. Dadine melok ketularan terkenal. Mak Super borong dapatku iki. Heh, Mak Dami Super borong. Dek apaan, Mas? Ndek nane kae sak urunge dom daster. Oh, sak urunge ate madom daster. Mak Dami daster ku ndi? Daster dawet kang daster. Piye? Sing wedok le yo, mamah nyonyae le. Mau iki demes daster kok. Loh, wonge njaluk, celuk wonge dikeki Mas kowe. Mak demes daster. Ana semai. Tu iki ra ciro lupa. Ki pembayaran. Kan nemi tak pinjam. Oh, guys. Senane wong nyonyo. Melo syuting. Kowe terakhir nyonyo. Ya, Pak. Iya. Iki asa pira, Mas? Kurang utang lho. Lebokno, Bro. Endi iki? Kuwi tak asa. Wes, wes. Pira, Mas? Ya 2000 kali 20 berarti 240.000 ya. Utang lho ya iki kurang. Utang piye wong YouTuber kok utang. Ya apa YouTuber utang ora entuk. Lah piye ro bayaran iki? Lho wes 20. Sangune 20.000 tok. Dadine aku kaya 5.000. 5.000 nanti gak kowe duwit saiki artis iki gawanane iki ATM kaya mah apa Bu ATM e ki enek sino ki kono ngomong sik ngomong ngomong sik kowe Vino eh halo botang ki bos titik liwat bos titik liwat wong merah ki akeh bos e iki bos Dawet sing mang nyonyae bos bakso bos kabeh to alhamdulillah. Saiki bos lampu. Bos lampu kuwi. Lampu jenenge. Aduh, dia bos lampu ya isu. Oh, cek akeh iki. Dimentik iki lho. Dimentik iki mbak anu kowe tuku nek cedak-cedak bakule dimentik kae kawas. Hati-hati pokoke. Nah. Lho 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 lho, monyo delok kowe pencilaan. Yo Mas yo. Ke jarak biar aman. Oh, mundak kenek. Pokor. Tak Mas Pran benda muntah tak kunyu nyu. Nah, yo aku disuting muntah nang dhewe dewe tenyo. Kok benda Ais, Ais meneng ae ndang. Iya. Menang ya. Ini aku ora. Ki pi serane mong di Mas Mang Mas. Mong jo, Bro. Mong jo. Paling ketinggo barengan. Iya, Mas. Ketinggo barengan, Bro. Benar. Engko bengi, Bro. Tenan pura. Nah, ini bakal kaset. Tapi, Bro. Tapi bo. Oh. Nek bakul kaset jerne. Lah yo tapi bo. Oh, aku dibeli duwe. Walah yo yo. Acis, acis. Nek delok barongan nih, nek enek barongan yo. Iki Monyo ambek Mas Apai hadir mesti hadir. Nomor 1. Mana kak barongan? Heeh, Mas Prono. Lah opo nek barongan? Ma Ais mang moh dikongkon barong moh wonge. Yo. Kenapa itu? Nyomong ngadep rene nyo. Ngomong dulu. Mingkem moh nyo. Kemolele. Untung nemu mbok ketok. Ireng ketes regene. Bakal es dawet tak malah kadel kowe kabeh bae ya, Mas. Ngelak aku pengen. Ya ndang ya. Yo delem kenapa ndelok. Kan apa-apa. Kulo ketok mau untung gawang yo. Untuk kikis. Ih.
bentuk dah. Dah, ayo senyum dong. Hey. Senyum. Mede isen. Ngomongan kowe. Ayune iki ya ayune. Iki cantike ngene. Ayune. Lha iya ayune padha karo cantike. Ayune piye, Dik? Dek ayune piye, Dek Ais? Eh, ngene ayune. Mata genit. Piye neh, Pak? Siapa? Dipul. Jem jauh, jem jauh. Ih, delok. Jem jauh, jem jauh. Jem jauh piye? Iya, pinter toh. Lu. Nene iki Bapak Dono, wis laris entek. Wis. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Entek, guys. Kosong, guys. Alhamdulillah. Iki engko karek. Iki bonus munyu iki. Alhamdulillah. Oke, alhamdulillah. Karek, karek ngitung badine Mas ya. Tak iwangi pora, Mas? 2000 2000 niki lho yu. Eh, delok. Aku dua alat tampane iki. Padune, padune diketokna sing elek-elek. Sing apik-apik. Aku iki ben rasane YouTuber gajine akeh. Ayo dong, ayo dong. Eh, mau nangis, mau nangis. Bakule nangis. Renyuh iki. Eh, apa tuh yang tulis dawet? Mau pengen anak loro? Anak loro, bojo. Dah. Anggota paru, paru monyo nyonyo. Oke, wes ya. Sedang tanpa nih saya nyosah kok. Tanpa nih saya nyo nyowange. Biro lu nyonyo tak bisa nyo. Terima kasih ngomong Pin. Pino ngomong terima kasih Be Mas Putih. Terima kasih Mas. Kita penutupan sedul. Udah ngomong lah yuk. Biro 48.000. Terima kasih Mbak Hani. Oke, okay. Ngomong penutupan. Terus yo. Mas oke, cukup sampai nes. Cukup sampai nes, iso dilanjutno. Nah, kesuruhane. Aja bosen. Aja bosen-bosen. Delok. Channel-e Mas Romonyo. Jangan lupa di subscribe, di like, dan like, comment dan subscribe. Terima kasih. Terima kasih. Wassalamualaikum. Assalamualaikum. Bye, bye. Bye, kanjeluk jare Mas Budi. Bye. Bye, bye celuk dah. Bapak Ibu, kabeh. Celuk, celuk i. Babah, Mas-mas, Babak, Bapak, Ibu semuanya. Semuanya. Dadah.